Biasane anggere aku wis bar ngono kae tandur. Terus sampean sing teko sing ngirim. Ini dia. Patose lah cah. Ki gene iki iki wetone kok cah, wetone aja dijarak. Ki wetone lagi wetone anggere dijarak sithik ya terus kudu nesu. Sampean apa lah? Jemek jadi antok yo. Ora entek jemek iki. Jemek.
ibumu nek ali-ali le malah nenek talepe piye Ha ha ha!
bojo le mbak nang kempu. Kowe arep ngepek bojo? Bojo sapa lho ya? Taman kalon. Teper pisan aku ora ngerti. Calon bojoku wonge ayu. Wonge ayu. Ayu. Duas dan dos. Dos tenan. Lah terus bocah sapa ngendi kuwi? Lah gelem karo cendak tenan. Tak wedok ki mang ora ana wong ditok kok ngampang. Sapa ngampang? Yen ngono tanggo dhewe. Mbak yo tembo. Yen ngono coba wene ngerti sapa pawongane. Cendak tenengi. Cendak tresnani. Cendak gandungi. Lino wengi. Aku lagi tak bobo, olah nolio, bayu tempo. Thank you.
Bye.